Lokananta campur sari. Aduh, pusing. Piye kok nyeloting gini? Nggih, ngaturaken Mas. wilujeng dali Kakak Ella. Kok kakak? Lah piye? Kakak tua apa piye? Apa Diajeng pantes Ella. Kok diajeng aku Lah mau. piye? Dek ngono lho. Oh ya, Dik. Ngono lah aku nyuruh sampean Mas. Sampean lek Mas to? Yo, Mas. Mas toh? Ah, tapi aku sik cilik. Eh? Sik cilik. Mas cilik. Ora Mas. Piye? Mas mau uduk aku yo. Ya, Uduk to? penasaran kok. Jare paene uduk iki. Pingin ro ya. Ojo, ojo. Nggih. Inggih. Lho, bareng. Menika Sehati. ya di season nomor 2 ya Mas ya. Season Nggih. kedua. Wonten pamundutan lagu menika? Dari keluarga besar Limas. 5 sing ndek kono berarti ya. Neng pinggir kae Wah, ketok nggih, kelip-kelip kae. Ndek ne. Cedekene berarti. Lah pikirku lek kuwono kae. Karena tinang pantai ku mau. Iya wis. Walah Pak Yon. Setunggal lagu Madiun Ngawi. Madiun Ngawi duet ya, Mas, ya? Ngawi. Nggih, monggo dilayani. Iya. Padha wae. Oke. Aku seneng sing ana buntute lho, Mas. Loh, jare duet kok duduk. Oh, ngono toh. Iki ya duet lho. Padha Yo, iya. Lah Pak Heli iki piye to? Piye to ki? Lah pas saiki wedok. Mbak Ida, oh jare Mbak Ida. Tapi ini Ida yang kecil ya, bukan yang besar. Masih ngene ya kena diwedokno iki. Kok kena? Aku ya kadang-kadang lanang barang aku. Ayo. Ayo Mas. Sukan aku. Lokananta. Spesial untuk yang ada di sebelah kiri. Selamat malam, selamat berbintang 5 aja. CCTV Perokan. Terminal Madiun Ngawi, kenanganku ora bakalan aku nglalekake. Biyen aku duwe pacar, anake Pak tukiran Aku dhewe. bakul pecah ana ning pinggir perempatan. Terminal Madiun Ngawi, kenanganku ora bakalan aku ngelalekake. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe
ora